ning saiki akeh banget para sutresna bapak ibu adik-adik, mbak yu sing kepareng rawuh, ini menjadi bukti nyata dan konkret bahwa warga masyarakat Kedung Gudel, Kepoh, Kecamatan Sambi adalah pelestari budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Ya, Bu Setyorini, ya, gandeng asmane Bu Setyorini yo ngaturake lelagon Setya Tuhu. Setya Tuhu. Kula nyuwun dawanipun dumateng Raka Mas Muhammad Taslim Al-Had. Men bawa dandang gula Sidoasih mengko Setya Tuhu jajal ngicipi nggih pemanasan anakku wedok Niken Salindri. Wis sehat, wis bar dicokot Joko. Bar dicokot apa, Nduk? Nyamuk. Nanti wingi tak telepon ki opnam ning rumah sakit diimpus. Ha iya, bar tak dongakne kok kene iki demit randulit setan radoyan waras awit saka kersane Gusti. Alhamdulillah malah semaput. Nggih. Monggo Raka Mas Taslim. Pamintaku Nimas Sidoasih atot runtut tansah reruntungan ing sarina Burini ingkang kepareng mirsani pahargyan ingkang panjenengan gelar mboten namung ingkang rawuh wonten ing lokasi ning ugi kathah ingkang kepareng monitor wonten ing streaming Kuntadi Channel menawi kula tingali mongko bodo-bodo penonton serentak pasang mata adalah 3.000 orang. Iya. Wong 3.000 sak donya kuwi, Nduk. Iya, ngono kuwi. Monggo, Mas. Kratan kingkang sarambut lamun adoh caketing hati yen cedhak tansah mulat sida hasih nano pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas hanetepi wajib sida asih Taslim, yo Nduk, langgame karo lenggah wae ben kaya sinden klasik. Nggih mbuktekne nadyanto sampeyan ki kulinane joget karo ngadeg, nyatane nembang karo lenggah ya iso. Padha karo ibumu Kesi kae, karo ngadeg iso, karo lungguh ya iso. Ayo. Le nembang. Ayo. Nano. Aku kang setya satu
Matur nuwun wilujeng Niskala genduk niken wis ngaturake setya tuhu ya, Mak. Ya dikutang-kudang sok yen Mbak Niken ketemu jodoh entuk priya sing bener-bener setya tuhu karo panjenengane. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi. Ing atase mangkate ya pancen saka sinden jaman isih cilik sik TK mbiyen senengane ya nyinden mula bareng kon nyinden karo lenggah ngangge gelungan sing luwese kaya ngono, sandangan sing kewese kaya ngono, ya tetep mrabu malah ketok wibawa. Ha iya, aurane ketok. Padha karo Mbak Tutik. Mbak Tutik ya aurane metalik. Ha iya. Mbah nuwun, sembah nuwun ing tanpa upami. Ya. Arep ngaturake sapa? Ya. Nggo nggih gemeni wektu wong dasare iki jam 12 nduk mau lakone ngarepe dawa wae. Nggih to. Iki anggitanipun Mbah Sukron Suwanda. Lampanipun Wahyu Kamulyan utawi Pandhawa Sesuci. Wah iya, kaya ngono kuwi. Penuh dengan intrik-intrik, sok-sok malah kaya sinetron, ora tahu to wayang critakne kakange nyenengi karo adine dhewe bar kuwi dicolong terus disandra ngangge pedang ngono iki eneke lak ning film ya kaya ngono kuwi sapa sing diaturi nembang nyuwun tulung sing klasik meneh karo Ibu Sukesi Rahayu ya nembang apa Bu Kesi matur nuwun sik Bu Kesi karo Bu Rini karo Pak Hendar karo Bu Sri sing panjenengane kepareng nglantarake awake dhewe sowan mrene lan jangan lupa salam hormat dumateng para sutresna budaya ingkang kepareng rawuh wonten ing Kepoh. Monggo. Lawuh teri sayure lodeh. Jaluk. Ibu Rini mugi-mugi rezekine wakeh. Amin. Mangan rendang sayure ya lodeh. Bapak dalang mugi-mugi ora rabi maneh. Aku arep ngamini abot ngono ya, Nduk. Ya semoga-moga Bu Kesi. Sak ngono parian kabeh. Ayo, mimpin saka Mbak, ayo Mbak Luna Maya, Mbak Luna Maya. Ayo. Parian ndongake Bu Rini. Ayo karo Pak Indar. Ayo, piye? Tuku teri menyang ngendi ya? Sesek Pak Yaya, sesek mikir dulu. Ngebleng. Tuku teri menyang kutha mboten. Kutha Ngawi. Mugi-mugi Bu Rini tansah kathah rejeki. Amin. Selanjutnya monggo Mbak Mira. Mira Eka Sumber Kencana. Ayo. Mboten teri, Pak. Ana geni ra iso mlayu. Ya pancen geni ra duwe Ya kan sikil geni kan ra iso. payu. Mugi Piyayi kaya Ariel Tatum. Ayo, monggo. Aku ngelekar ning pinggir sawah. Aku teko bar kuwi ya. Lah nglekar ae pinggir sawah lek nganti ana ula. Ayo. Kok Sherlock to? Aku ngelekar ning pinggir sawah itu menikmati alam, Pak. Karo jaga manuk ya. Jaga manuk. Kowe ngomongne manuk. Manuk apa sing mabure paling dhuwur tur betah? Manuk napa, Pak? Ngerti to? Mboten kula babagan manuk kurang ngerti. Ngerti. Manuk sing mabure dhuwur tur ya betah ning dhuwur kuwi ya manuke pilot. Ayo. Nglekarmu piye? Ndang? Aku ngelekar ning pinggir sawah. Pak Hendar mugi pinaringan berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya berkah barokah Pak Hendar mergo awakmu ning sawah mau. Ayo. Nah iki genah iki. Yo Nduk Niken. Mangan kursi kalih mangan tampah. Ora mrotoli untumu lho. Gragas, Pak. Gragas. Masalah. Oh, lungguh kursi, Pak, lungguh kursi. Lungguh Kok kursi. mangan kursi. Lungguh kursi.
karo lumlumah. Ora penak no lungguh kursi karo lumlumah. Lungguh kursi karo esek-esek tampah. Oh iya. Anu Pak nggih beres. Oh iya. Nggih, mugi-mugi Burini sekeluarga Pak Hendar, Mbak sinten? Mbak Delva. Mbak Delva nggih. Nggih, lan tetanggi-tetangginipun mugi-mugi pikantuk rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak, sehat selalu, panjang umurnya. Saya mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ya. Komplit kuwi jane. Kari berkate ndang didum. Ayo. Jos. Nembang napa Bu Kesi? Ayo. Kula Nggih. badhe ngaturaken tembang napa nggih? Bingung aku ya. Napa? Tak serlok lek bingung. Nembang karyanipun Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Kula tampar. Kula tampar siap. Nggih, matur nuwun kalian Mbah Sukron karo Mbah Putri Suci Katiningsih sing sampun kepareng nenggani putra lan mantunipun. Kula nyuwun panjurung pandonganipun sedaya para lenggah, mugi-mugi bapak kula kalian ibu kula tansah pinaringan sehat, berkah panjang umur. Yo, kula tampar, bawani men komplit. Medhik seri angling darama kunjuk dumateng Ibu Setyorini sekeluarga lan ibu kula tercinta Ibu Sri Andreas, matur nuwun sanget panjenengan tasik kemutan kalih kula lan bojo kula Bu lan kanca-kanca sakmenten sampun panjenengan tanggap malih. Mugi-mugi sambung kekadangan iki mboten namung dinten iki tok. Mugi-mugi ing taun ngajeng Burini Bu Sri sekeluarga rezekine tambah kathah, ampun kesupen taun ngajeng wayangan malih nggih Bu. Amin ya rabbal Matur alamin. nuwun. Jenengan lak seneng to Pak ditanggapne wayang Bu? Seneng mboten? Sindene ayu-ayu to nggih? Yogane ganteng-ganteng. Dalange ganteng napa mboten? Bojoku kok Pak. Lah. Ugi kanca-kanca streaming menika nggih ganteng-ganteng. Ayo nggih. Peniti, sopir, ayo. Monggo Bu. Ana crita tingkae Menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Daryo ingkang saking Laladan Pekalongan ingkang badhe nimbali kula sak kanca bintang tamu Niken Salindri. Ngersake lelagon pepeling. Ya mengko diaturake. Ya Bu. Anenggih kinagara sasilih nyinaga kini
Jumeneng Bu Kesi. Iya. Masuk. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Boyolali sungkem kula katur. Ya. Uga iki adik-adik dalang akeh sing kepareng nusul. Mas Anggara kuwi putrane Pak Haji Joko Sunarno ya kepareng nenggani. Wah, sabetane kaya alap-alap. Ya, jos temenanan. Kalian Mas Aris nggih. Wah, Mas Aris. Mas Aris iki tak delok ning YouTube limbukane kaya aku kok. Ha iya, ngono kuwi. Padha-padha ngono kuwi. Sing dianti-anti dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Ha iya ngono kuwi. Ya mincuk. Sabar. Ibu. Konangan Sri Angling Darma ula tampar pilih naga Tampar utawa Pak Dianom Surata Suwargi paring judul ya kuwi Nyidra Asmara ya Mak. Pancen kaya ngono kuwi. Luar biasa elok ya. Ya saiki digebrak ngaturake lelagon ala kekinian. Ya nadyanten rada lawas sithik. Ayo. Sing nembang sapa? Coba aku tak nyuwun karo Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Main berdiri ya. Berpacu dalam melodi cublak-cublak suweng. Yo! Cublak-cublak suweng eting kelantar mampu katunggaku teletah kolera lere sapa kuwi tele ake sir pantele kopong sir
suwang ngeteng keleter mampukan tuntut tak boleh rale sapa guyu tele ake sir pantele kopan sir pantele kopan sir pantele kopan. Sehat, Nduk, Winong. Pak mati ya. Alhamdulillah sehat Pak. Alhamdulillah. Kegiatanmu poso ngopo ae? Kegiatannya puasa, nge-gym, terus bersih-bersih rumah, terus kuliah, terus main, terus luar takjil, ngabisin uang. Wis gitu tok Pak. Oh iya, apik kuwi yen sampean nyumbang takjil ngono ya apik. Kok Jan yen nyumbang? tradisine wong Jawa kuwi, Nduk. Waton enek takjil, terus ana Jumat berkah, enek wong genduren. Kuwi janjane wong sak Indonesia wareg kabeh tanpa MBG wis jalan misal. Ayo. MBG makan bergizi gratis. Tembung gratis iki ngenyek karo rasane para kawula. Kok iso gratis? Wong kuwi dhuwit pajeke saka menungsa, saka rakyat kabeh sing diunggahke ning pemerintah banjur dibalekke ning para kawula. Ngono kok iso diarani gratis iki lho. Nggih napa mboten Pak Bu? Lah nggih. Ayo, ngono kudu dipenggali aja nglarani atine wong cilik. Sosok ana bantuan nggih wong cilik, kae dudu bantuan. Kae bantuan nggih wong miskin, kae dudu bantuan. Anane wong-wong ki do miskin, mergane sing dhuwur do krayaan dhuwit do ngrogoti bondo negara. Yen kabeh mlaku apa mestine ora enek wong miskin ki ra ono. Iya to, kaya ngono. Racake mesti sejahtera kabeh. Iya. Mula ya bab kuwi ben entuk kawigaten. Ngono kuwi. Poso wae ngatasi rata-rata muslim ya MBG tetep metu Nduk. Ayo. Jare kon sing ra Islam engko mangane karo ndelik. Yen sing poso go mulih. Anakku tau nggo mulih kuwi makanan MBG. Teko omah ya ampun, gedange nganti kaya uta-utan. Lah iya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Tur akeh anggaran yang dipangkas termasuk ADD, anggaran dana desa. Kuwi saiki dipangkas. Akhire akeh wilayah-wilayah sing do ora gelem nanggap wayang mergo ora duwe anggaran. Yen nganti desa-desa ora wayangan, akhire sing mrongo senimane. Nggih napa mboten? Ayo ngono kuwi. Iki rata-rata iki pancen sepi kabeh ya. Sepi kabeh. Wis tak pantau dalang kae. Biasa. Dalang kae biasa. Awake dhewe rada mending lho. Ayo. Bersyukur. Ayo ngono kuwi. Nduk, Birgita Ayu. Nggih, Pak. Selamat malam. Selamat malam. Jenengan ora muslim ya? Mboten. Poso ndik ya? Mboten, Pak. Kok jenengan mboten tangket apa kegiatan iku kok jenengan pilih kasih winong mau ditekoni kegiatane apa? Ngono-ngono kuwi. Oh, dikira monotone. Iki takok kegiatan kuwi. Ya ben adil, Pak. Jenengan iki pemimpin nek sindene ngadeg berdua iki ya tekonine sing padha. Oh, ngono. Ya. Yo, Jenengan tanggapan. iki lho, Pak. Niki kan tasih anu to, Pak. Bulan apa jenenge? Iya. Bulanan ayo. Idul Fitri jenengan iki padahal kemarin ijek minta maaf karo aku saiki wis ngelani aku terus jenengan gumun aku. Sik tok lek nggelani kowe babakan apa? Lah tadi kan itu menimbulkan iri, Pak. Lho Pak timbul meneng ae kok ya. Lho sampean iso cerewet. Timbul iki maksudnya ki apa ya? Muncul. Muncul. Heeh. Oh iya. Wis Cahayu Birgita, Nggih. selama kowe iki poso ki kegiatanmu liyane turu ngopo? Karaoke, Pak. Karaoke. Nang nggon apa? Ya ning omah to, Pak. Kafe. Ora ning omah lah wong gak nyinden, Pak. Pak aku kok lali dadi aku latihane karaoke, Pak. Tembange apa lek karaoke? Oplosan, Pak. Poso-poso oplosan ayo ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Kegiatane nge-gym, olahraga lah ora keri to. Mboten, Pak. Oh, Ibu Kesi barang dingin tajak nge-gym. Ayo ngono kuwi. Apa nggih Pak? Oh, nge-gym. Di mana? Hah? Di mana? Cedak omahku nggen apa jenenge etanku kae ning perapatan enek nggih nge-gym. Oh, berarti jenengan angkat besi, angkat beban. Enggak, ngangkat Bu Kesi kuwi lah aku. Ayo ngono kuwi. Ayo mau nembang apa berdua untuk keluarga besar? Ayo nggih. Sik tak waose Pak Dalang Sugeng Makarya nyuwun lagu Sesideman katur Bu Sri Andreas sarta Bapak Andreas. Sing ndek nate nanggap
dalang yoga sinden entuk souvenir pirang-pirange lho. Berarti nanti ya untuk souvenir, Pak. Kowe iso takon kowe jane sinden apa kere? Ya kan tanya, Pak. Wis diparingi kok ya aneh-aneh. Iki saking kula keluarga Bapak Mailan Hendar Prasetyo saking Jakarta. Niku ugi Ki Sunaryo ketua apa ki? Sanggar Cermo Laras Ciledug Tangerang. Nah, kuwi sesideman. Cermo itu apa, Pak? Lulang. Hah? Lulang. Oh, ya udah. Terus, Pak, Sesideman terus. Terus piye maksudnya? Loh, biasanya kan ada sawerannya. Picek ora enek apa-apane. Senengane kok karo Bohong saweran ya? kok iyip ya ora ngono. Bohong, Pak. Biar nggak mungkin loh Pak Hendar tuh ngasih surat cuma-cuma tuh nggak mungkin nggak sih? Ya Allah, iki lho ora enek apa-apane, kabeh ora enek apa-apane. Nun sewu Pak Hendar tinimbang kula dikuyo-kuyo sinden raketang 100 mang paringi to Pak niki Pak. Malah Enggak, dremis kabeh ora. Bercanda, Pak. Bercanda. Ya, oke. Yo diwiwiti sing sepuh. Sinten, Pak? Sing tuwek sapa ayo ndang. Kula 17 tahun, Pak. 17 tahun. Alah. Wiwitane Nderek sapa, Nduk? Handerek sang peke. Iki wis pinter kok. Biyen nderek Pak Cahyo malah ngono kuwi. Priya sing piye, Nduk? Priya bagus kang olah budaya Sowan nang ngendi cah iki? Boyolali. Sowan menyang kutha gedhe. Hup, oper Ariel Tatum. Sing salah dek to. Engko sing disalahne aku, salahe ora tanggapan. Ngono. Mulane koyo aku nang karaoke. Kok iki sinden ya golek salah. Sing salah mesti aku mendhian. Salahe sepi. Kok dibong to, Pak? Selendang kuning Nonano kang saking wukir. Hup, bir kita. Suara kurang permana rang bendara Nano tiasu lestia pijer ngincangake halis masuk berdua. Terus tresno sesideman
Bibir. Atur uninga dumateng sedaya para lenggah, kadang-kadang pengrawit Madangkara menika rata-rata alumni isi Surakarta sarjana seni. Masa, klebet ingkang ngasta demung nika piyayi saking Boyolali sing ngagem kaca tinggal. Kuwi piyayi Boyolali. Tak kira Pak Tristuti kuwi. Kaca mripate sami niku putranipun Ki Suryanto Karanggedhe. Lah iya, sedaya menika para alumni, para guru-guru. Ha iya, Mas Raja Malaya ning isi. Ning isi Muhammadiyah, ayo. Ora enak ya, ora nggih. Mangga, sapa mau terus e? Mbak Bir. Kowe. Oh. Maaf ya, Pak. Apa? Lali. Ah iya biasa. Sampeyan sih sepi. Iya, kena to kena jangkrik iki. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukane
Hawas. Matur sembah nuwun menika wau pamundhut saking keluarga besar Bapak Hindar Prasetyo saking Jakarta sampun kula aturaken. Ya. Ya iki ngaturake genduk niken salindri men ngubengi panggung ya. Tapi Mas pelokipun Mas Dar. Kaya apa? Kur nangis sajroning atiku. Mlaku 120. Ngono panggunge kayu.
tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Lagi ngadeg sepisanane wis gawe pengiram-iram. Wah, temenanan. Aman awake aman. Aman, Pak. Sehat. Alhamdulillah. Ah iya. Pokoke anggere ning panggung Madangkara, wong lara dadi sehat. Lah nggih. Aduh. Lambene kancane sing elek, wong melek dadi ngantuk. Tapi saestu, Pak. Pripun? Dalu niki kula alhamdulillah pun sehat. Jare wingi ya bar opnam. Nggih, ndek wingi opnam. Diimpus. Nggih, diimpus. Sing impus sapa kian? Sing impus sustere. Sustere ya. Nggih. Jane karo dokter wis entuk tanggapan apa durung asline? Sebenarnya dereng. Dereng nggih. Nggih, dereng. Kenapa alasan Anda kok malam hari ini rawuh ning Laladan Sambi? Karena saya sudah berjanji bahwa saya bisa datang di malam hari ini, makanya saya harus tetap profesional, Pak. Oh, hebat. Tepuk tangan untuk Niken Salindri lah ngono kuwi. Janji itu harus ditepati, Pak. Nah, Wes betul. ngomong, Mbak Niken, tanggal segini bisa, nggih, kula saguh, kula hadir, kula nggih harusnya menepati janji itu. Saya juga harus datang. Kaya ngono kuwi. Nggih, leres. Pancen sing apik kaya ngono kuwi. Sampeyan ki dadi seniman multi talenta, ndelalah wayang saiki mulai hidup lagi karena ada Niken Salindri. Biyen ki jarang emak-emak, bocah wedok enom ki nonton wayang. Ning mergo adanya Niken Salindri, akhire iki lho cah nom-nom kabeh do nyuting kaya ngono kuwi. Ngono. Nggih, alhamdulillah, amin. Matur nuwun sik karo Bu Rini. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun sangat kagem Bu Rini kalian Bapak Indar dan juga Mbak Delva. Nggih, Belva Putri. Mbak Belva. BORD. D B babi. B. Lah ini B, Pak. Iya, B. Iya, Kalau D kan darah. Oh iya. Iya, D darah. Nama lengkap Belva Putri Prasetya. Umur 17 tahun. Belva. Oh, berarti sama. Tahun 2008 juga. Oh iya. 2009. Oh, iya semoga. Bintangnya apa berarti? Apa? Lah kuwi tahun 2008. Kuwi sasi apa? Kok sik ta kowe sasi apa? Kula Juni. Juni kuwi apa kuwi? Kula Cancer. Oh, padha karo aku. Napa? Aku Jenengan ya- nggih Juni. Juli ning yang mlebu Cancer. Cancer. Cancer, Yo nggih. Cancer yo batangan ngaplak. Oh, lah. Bulan apa? Oh, ini sekarang. Oh, sekarang ulang tahun. Oke. Oh, 19. Oh ya, semoga panjang umur sehat selalu. Dan juga Ibu Rini sekeluarga, Bapak, matur sembah nuwun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak. Nggih. Mugi-mugi awet leh momong anak putu. Amin. Mugi-mugi sukses selalu. Dan semoga tiap tahun diadakan acara seperti malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Kuwi ucapan untuk yang lagi ulang tahun. Upamane lagi pernikahan ucapannya piye? Kalau lagi pernikahan ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga cepat diberi momongan. Oh iya, Gitu. upamane terus apa kuwi jenenge pernikahan Mas ngono piye? Oh, pernikahan masih 50 tahun 50 berarti tahun. Pak ya. Oh. 50 tahun ya semoga awet leh ngomong anak putune, mugi-mugi panjang umure ngaten. Yen sunatan. Sunatan ya semoga menjadi anak yang soleh, semoga cepat membesar dengan baik, semoga. Kok kata-katamu apik mau, anak yang soleh, bagus. Ya. Kok bar kuwi membesar dengan baik iki lho? Pertumbuhannya. Oh, pertumbuhannya. Pertumbuhannya harus membesar dengan baik. Oh. Gizi alah. yang baik, jangan gizi buruk. Oh, gitu. Iya, iya. Terasa, Ini Pak. kita ngomongnya positif aja, Pak. Positif thinking ya? Iya, Oke, positif siap. aja. Semoga cepat sembuh. Semoga tidak membengkak. Membengkak, iya. Ya. Yen sunat cara saiki adik-adikmu Ya. kuwi nganu ngangge apa jenenge Laser. laser wis maju to. Enek sing luwih maju meneh. Apa itu? Dadi dijak main PlayStation, dhek fokus rono. Dadi iki lho, PlayStation. kulupe Oh, iki diketok ora krasa. Ngerti ora kulup kowe? Kulup. Berarti di situ ada kulupannya. Kasih pecel gitu.
Ora ngono sayang. Gimana, Kulup sayang? iki biologis ya, ora Ya, rusuh ya. ya. Dadi wong lanang kae lek enek helme to. Lah helme Abot kuwi. to Pak dikai helm. Lah timbang cekel polisi. Cilike sakmono lho Pak. Heh. Helme sak pira? Lah ya paribasane jenenge. Aku lek wong cilik ya helme ya cilik padha wae ngono kuwi. Oh iya, kasih Lah sing helm. diketok kuwi ngono. Helmnya. Kuwi jenenge kulup. Mula anggere wong tuwa nyeluk anake, ngger kulup ning wayang ngono ki lho. Kuwi mesti anak lanang, kok anak wedok diceluk kulup. Salah ngono. Oh, yang dipotong kulupnya. Kulup. Berarti jerabut-jerabut itu, Pak. Namanya juga kulup, kulup kan. Sing jerabut-jerabut apane? Kulup ya? Ora jerabut isih murni suci ngono kuwi. Ora enek pertumbuhan apa di situ enggak ada. Oh. Kuwi. Gak enek gak suci, anak kecil tuh masih suci. Iya, Iya. bener. Nggih. Katresnan sejati. Oh, gimana itu Pak? Hah? Katresnan sejati marang wanita sing tak tresnani. Oh, imsa. Itu lagu nyiptakan sendiri ya Pak? Heeh, ngawut. Oh, jelek sekali. Nah, pancen wis suwe. Ayo. Ayo, coba. Oh iya. Untuk menumbuhkan rasa cinta keluarga Bu Rini, Bu Pak Endar, semoga selalu menggunakan katresnan sejati oleh Amin. Niken Salindri. Oke, yuk tecaos. Mengko nembang nang nggen goro-goro. Ayo, nggih. Dados para penggemar Niken Salindri nggih nyencang jenengan. Niki mangke tetep badhe nembang teng nggen goro-goro. Pokoke super edan. Oh, ya. Mbacut neglaring cerita Wahyu Kamulyan. Kabeh do bingung merga para Pandhawa sak rampunge lakon Wirata Parwa nganti ripalungguhan iki ora ana kabul kawusanane. Ayo, yen ngono ayo padha rerakit ya kuwi laladi kelawan ingkang sinuwun. Ya, Nduk. Sadak nyoko ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang aboranku kontak-kontak maning lagi wae aku ngambah wewengkon negara Wirata. Ketemu kelawan satriya bagus. Sapa kang dadi aran? Putra Wirata atmajane Kanjeng Rama Prabu Matsapati. Raden Utara kang dadi jenengku kuwi sapa? Mburi
saka negara Trigarta, adine Swargi Prabu Susarma, jenengku Susarka. Kraya-raya aku sak wadyabal aku teka kene merga krungu kabar lamun to kadangku sepuh seda ana madyaning pabaratan. Mongko wis cetha pratela kondangi negara Wirata ki negara sing kebak ing reh kawicaksanan, ora nggunakake hukum pati. Ning parandene kabeh mau mung tumeka ning pengaranan ketitik kadangku wis mati kaya kewan nganti batange ngipakan gagak. Mula aku njaluk adil tumrap lelakon iki. Sing gedhe pangapuramu Prabu Susarka. Babar pisan para sentana prajurit ing Wirata ora ngerti lamun to kahanane dadi kaya mengkono. Tur sing mateni kadang sepuh kuwi dudu putra-putra Wirata lan para sinopati, kepara malah bocah pejagalan sing jenenge Jagal Bilowo. Tak golekane nganti ripalungguhan iki ora ana kabul kawusanane. Padu-padune kowe mung arep selak saka janji. Yen pancen hukum negara ora kanggo apa becike ngangge hukum alas. Maknane piye? Maju pocok janggamu e. Wah. Hey, look. Ah. Hey. Kowe Raden Wiratsangka kowe. Apa asal? Hei, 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 hei. Si keparat murang tata